Oke, siap. Mohon maaf karena kantrok-kantrok ya. Jalannya seperti bibinya perawan yang kukulen jadi ini. Kenapa kok bisa kukulnya perawan? Perawan kukulen. Teng daleme Bapak Suwardi Wahyudianto kalian Bapak sopo iki? Bisa maca ora? Ibu Suyatin Kali Tengah Panggung Rejo. Yang dinikahkan? Anu yang dinikahkan Oh Mbak Lucy kalian Mas Parut. Hei, Faruk, mohon maaf karena ditanggap pakai pisan dadi ra kenal. Jadi kalau bolak-balik ya kenal. Mbak siapa? Mbak Lucy kalian Faruk didongakne dadi keluarga sakinah mawaddah lan warahmah. Paringi rezeki barokah, amin. Ndang oleh momongan soleh lan solehan. Wis dongakne kuwi ora usah dongakne dawa-dawa. Napa? Lak ndongakne dawa-dawa kaya aku akhirnya mlebu penjara. Serasah donga kita wis. Dongamu berarti kleru, Karo biasmu. Dongamu kleru, aku lebokne penjara, Masuk. Ngomong masuk penjara tapo lambemu tenan kemalan. Suwi aku ora ketemu campur saiki campur sane sapa to kok suwi. Sapa to? Lah, campur salimu dhewe lho. Lah iya, ndekane tak tinggal ning ponggok bosok cah-cah. Bleroh apa piye wong mripate. Tapi ning kene iki mantenan, Dat. Menurutmu mantenan iki kudune diapane? Mantenan iki ning ndi-ndi ki pengen keluarga sakinah mawaddah warahmah, kepengin tentrem ayem keluargane, kuwi nyekelo pacul. Pacul tegese pacul iki barang papat aja nganti ucul. Artinya tahabub. Nomor siji tahabub. Contone saling cinta mencintai. Lanang karo wedok. Nomor loro tasawur. Nek masalah apa wae kudu musyawarah. Oh, jago lak tasawur disawuri wedi ngono raine. Apa lah ngene. Terus mari ngono nomor 3. Mari ngono ta'ayun. Ta'ayun berarti ngene yut. Ta'ayun ki saling mengingatkan. Aja nganti tukaran. Iya bener. Nomor papat iki kuwi tagofur iki tegese saling mengingatkan juga saling memaafkan. Lah aku ra kuwi wis manten wis pokoke ndang meteng wis cukup wis ora usah dongane nego-nego. Ngomong ngene iki gedhekne ngene iki yo ndandakne putu lho mengan. Lah wis ngerti nek ndandakne putu ki wis ngerti apa awakmu tau yo manten, apa tau nikah. Apa tau awakmu ki nikah ora tau. Nyapa? Kawin tok sing tau. Ya cok cengelmu tenan kowe malan. Hibur masyarakat kene penting didongakne serampung. Saiki menghibur nyuwun lagu napa, Bu? Pak sing mriko. Sing mriko lagu napa? Sawangen, mriko menapa? Kelangan, niku napa? Bojo galak. Nah, mriko sayang dua. Sampeyan tuku kaset dhewe-dhewe lho penak. Yo, kuwi jenenge request lho, request dari. Lah awakmu iso lagu apa lah? Aku sembarang lagu kok. Lho jaman sekarang awakmu lagune apa? Paling kutut manggung. Jangkrik. Yo lagu sing ngetren. Lagu sing ngetren Juragan Empang lho. Wis apa ora cacah iso ora? Lah ya iso no. Loh, kowe musik profesional kok. Coba nadanya. Ayo, nadanya. Sing piye lagune? Ya apa? Lagune sing piye? Ayo. Urip lagi ketiban lintang gemerlap cahaya sinari terang pasar sunyi lagi kaberan tidak menining juragan empang diangkring iso lho. Ya pinter kowe. Aku ora apa. Gak aku bendina mbok ngenek-ngenekne cepot lambeku. Bolak-balik mbok tapuk, bolak-balik mbok tapuk. Kok iso jajal. Nah, piye ngarepe? Nah, piye? Urip sun lagi ketimbang lintang. Cahaya sinari terang. Dasar nasib sun lagi kaberan. Tidak menining juragan empang. Lambemu ora usah ngono to. Lambemu sing biasa wong lanang nyanyine sing gentle. Lah iki kan nyanyian wedok no. Lho tapi ya oke. Bisa untuk memperkenalkan diri kita. Oke. Bisa karo ndongakne Bapak Tuan Rumah. Mosok to. Lagu iki ya. Bapak Tuan Rumah sapa jenenge? Pak Mardi. Pak Mardi kuwi mebel. Ya, mebel. Heeh, Juragan mebel to. Mebel iki. Kowe ya engko didongakne pisan. Iya.
Bapak Wartio sing duwe gawe soe lho Gundet. selamat malam yo tak ucapne tak dongakne muga rezekine Aja lali tambah ana sawerane. Aku wis mburi-mburine tok ora apa-apa. Saweran bolak-balik saweran. Ya mambengi ra oleh kok. Kurang dhuwur sithik omong. Oh, kurang dhuwur. Kurang dhuwur nek rendah ki ra iso. Aku ki wis wong endak direndahne. Lancene wong dak awakmu ra ketok, wancane cebol kuwi keturunane. Ya wis ben. Masalahe nano-nano. Nunuke le. Nani apa aku ora gelem nunuk. Lah ya cok cengkelmu. Nunuk ki arek omah kono lho. Ya nunuk bojone Pri. Susu. Wawur. Memperkenalkan diri. Oke. Nama saya siapa? Nama kamu siapa? Siap. Jenengku Kuntet arek Banyuwangi. Arek ganteng tur adipani. Aku lunga marang Gusti taun ngarep iso munggah haji. Sapa ora kowe? Ngarepe piye, ngarepe? Nani ya. Wis meneng lambemu iso lah. Nani. Ya roh. Nani. Ya. Iku sakmono to nadane. Iya. Nani. Oh tak idoni lho kok sisi. Jangkrik tenan bocah iki. Jenengku Percil asli dagelan. Ya sawangen bocahe pancen tampan. Ora mulih suwene saulan. Ancen Percil mlebu tahanan jangkrik. Wong edan. Lah kowe rumangsa ora? Ya rumangsa. Kowe rumangsa ora? Lah iya. Ya tapi aja ngono tek liyane no apa piye mangan ketan apa juragan apa. Lah sing nyauri sapa? Aku. Tak iki. Bapak Wardi. Oh iya. Juragan mebel. Iso apa ora? Ya tak golekne Net. Pokoke el lho. Iya. Pokoke aja nganti kejungkel Net. Iya. Seneni aku dhewe. Kok mau ngono? Oh ndak. Aja lho. Ndak. Bapak Wardi terkenal juragan mebel. Sapa ora? Ya ki sik mikir goblok. Sik mikir kok. Juragan. Ya. Bapak Wardi terkenal juragan mebel. Bendina magawe aboyo kesel. Mlebu kamar juga duwe uwel-uwel. Digawa ning Blitar akhire pesen purel. Kowe nyapo dhuwit pul-pul bareng lho nyapo. Purel. Lah kowe piye lho? Dosa le dosa. Dosa. Aja goleki apa purel. Ya, Mbak. Dosa. Dosa, iya. Nek awakmu goleki purel nyapo ora ngejak aku. Ndak, kowe ya kowe tunggalane kowe ki mangsamu. Aja nyanyi kuwi ndak iso aku, ndak iso. Awakmu ya apa iso? Ngejak penonton nyanyi? Iso. Ngejak penonton nyanyi apa iso? Ora mungkin iso. Iso aku sumpah iso. Gak mungkin iso. Lah kok apa iso? Ya iso no. Jan. Mas ketipu kuwi. Terketak dangdut ngono. Kuwi tipe ngopo lho iki kok ya. Ayo penonton. Ngedek. Apa Iki iso? lho aku ngejak penonton. Pak Eko. Ayo. Ngejak penonton nyanyi. Bareng-bareng yo. Terokno Kuntet nembang. Siye piye? Nembang apa, Dat? Ha.
jangan penonton kowe. Dan tak balik pancak-pancak kabeh milu. Sinden-sinden kabeh milu. Ki lho, deloken. Ki lho. Nek nyoto-nyoto kuntat iki dagelan sing apik iki lho. Penonton kabeh pancak-pancak melu kabeh. Ayo. Datel ketak. Dendut ketak. Ndalah melok nek balik kancamu balik. Kuwi kancamu balik. Ora iki ora sing kenal kabeh aku. Suaranya kok kirik ya? Joleteng, aja nesuan joleteng. Joleteng nesuan. Aku iso. So pengen roh aku. Ketipon rat. Ayo melok lho ya. Aku ya pengen awakmu gak melok isin aku. Nadane beda. Dane dataku. Aku biasa. Ngawur nadamu wis sekali-kali. Kirik nemen lho. Jangkrik cacahe. Kowe rene sing ngejak aku lho, Ger. Nesu. Kowe lampamane ketake aku ki direken aku ki anak buahmu. Kowe ngalios ora usah geyogo. Minggat. Aja goblok. Aja. Aku kok karo sapa? Kapok kowe ben kapok kowe. Lah kok malah apik minggat. Yo. Tapi non sewu. Nek liyane kuwi ndak nek. Liyane kuwi paling iso aku. Aku kalah wis aku kalah. Lah terus apa? Sembarang. Jaluk jogetmu. Joget. Main joget. Dangdut. Dangdut no. Oke. Yo. Ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Oh, geyol, pinggulnya, digeyol-geyol enak. Penari cangir yang bikin asik. Wis lepet kabeh. Lah piye ta? Hihi. Ana aja. Irung ra mancung diwak-wek. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yol, geyol, pinggulnya, digeyol-geyol enak. Penari cangir. Oh, alah ngene lah. Oke. Asik. Yang ngono. Iki jane telonan apa joget? Ya ora iki janger iki. Oh iya. Mripate. Kurang mendolo. Picek matane kancane wong dulu goblok ngono. Yang goyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik.
suasana pesta. Penari janger yang bikin enak, suasana gembira. Dangdut, dangdut iki piye to kamu? Lah piye ta? Dangdut, dangdut, dang murid dut mengharap. Dang. Ya ngono. Nah. Apa enak dangdut ngono kuwi? Lho. Lah penyanyi mbok kon ngono mulai beser ra karo-karoan no. Lah iki artine hitungane kok koyo ngono. Oh, iya, Dangdut iya. ayo. Ayo. Gapat, dangdut, dut dang. Lah. Piye? Ngene. Dut dang. Oh maju. Kayak. Dangdut. Lah. Piye ten dangdut tapi ora? Pindo. Oh iya. Sirolu. Dangdut, dut dang. Bisa lele. Ayo. Geyol, pinggulnya, digeyol asik. Yang goyang, pinggulnya, digoyang-goyang enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin suasana gembira. Goyang, pinggulnya, digoyang-goyang asik. Geyol, pinggulnya, digoyang-goyang enak. Penari janger yang bikin asik di suasana pesta. Penari janger yang bikin asik suasana gembira. Dangdut. Tangan. Kok sinden dijajal apa ya, Dad ya? Ya. Ada. Ngonamu kecilikan nih loh, Dad. Ayo. Dek zaman berjuang. Lagunya ini. Ya, lagunya yang digoyang yang digoyang-goyang, pinggulnya digoyang-goyang enak. Ya Allah digeyol, pinggulnya digeyol-geyol enak. Tapi kita sama pesta, benar tapi kita gembira. Iki aku geding aku. Tak jajal aja awake dhewe. Jajal apa? Jajal sinden iso ora? Yuk. Sinden yang sudah terkenal. Jajal bersama Guyon Maton Caper CS. Kamu jajal dadi MC iso ora? Malam ini malam yang membahagiakan. Bapak Suwardi mendatangkan Percel CS. Yuk kita culuk penyanyi kita. Matane PC goblok ngono lho. Kita celuk dan kita sabit. Yuk. Bongkol no penyanyi ini mbok sabit nih. Yuk, masih bersama yang 1 2 ini 2. Sini. Sepati sik. Tak tuapok kowe. Nyapa to ngono. Ki ora gelem meneng lho. Endi ada? Kuwi lampu goblok lho. Cah cengok bocah. Ora Jawa bocah iki sih. Lampu lho. Waidian. Tak seneni ndak sak. Lho. Pokoknya, sing tenanan ra gelem guyu. Pas pamdak iki lho. Ra gelem guyu blas tegas. Pokoknya tegas. Kowe ora sebabe tegas. Mari ngombe lem LTK tadi. Kan sing Lho. Sapa ngakon metu ki mau? Lungguh neh urung dikai spot kok iso metu neh. Ayo, spot masih bersama Guyon Maton Cak Percel CS. Deng tak ding jas. Wis kutok. Jerene wong wedok-wedok. Yo alah. Nyapa? Salah ngrungokne dagelane dirungokne. Kita sambut bareng-bareng Cak Undet. Ini penyanyi kita dari kota mana saja? Dari ini kota Blitar. Yang satu dari kota Unut. Yuk. Wih, gone genggek goblok. Namanya siapa cantik? Saya Mas. Iya. Dewiwati. Iya. Oh, kamu yang viral itu ya? Viral apa dong? Viral apa? Dewiwati ki viral jogetane. Oh. Dan kamu siapa? Nama kamu? Punjung. Oh, yang sontek-entek 1 galon itu.
Ini sekarang lagi spiral. Maksudnya viral. Ya, colong joget tadi seperti Om itu ya, Ya. Om Batang itu ya. Enggak kamu. Ya ya. Om Batang karo Om Satu Telek. dulu, satu dulu. Satu dulu. Ayo gini loh, Mbak. Ini loh. Ayo jalan. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Oh, geyol-geyol pinggulnya, digoyang-goyang enak. Penari cangir yang bikin asik, suasana pesta. Gitu ya. Penari cangir yang bikin asik, suasana gembira. Aku piye? Mas, aku nelek. Ya, gini loh. Kau nek wis lanyah, ku enak. Nah, Ayo. Kuwi urung apa-apa obah itu bocah iki. Tangane. Atur, Dik. Urung. Tanganmu lho rada rene. Iki rada dimundurne. Masuk. Rasane piye, Bung? Enak. Ya. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Geyol-geyol pinggulnya, geyol-geyol enak. Penari tangan yang bikin asik di suasana pesta. Penari tangan suasana gembira. Rambok rumane nyapa kok mbok walik dangdut iki lho. Dangdut. Umpamane kono ra enek wong ora apa-apa ngene, mburi enek precel lah ngene. Mbok enakne. Mbok empakne. Ngawur kancane keri. Goblok. Ayo, ndange memburi ndute maju. Dangdut. Nah, ayo. Yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Kalau digeyol-geyol pinggulnya, digeyol-geyol enak. Penari tangan yang bikin asik di suasana pesta. Penari tangan yang bikin suasana gembira. Dang. Iki kudune dandakne ning ketok magic iki bocah iki. Ndak kena. Ndak kena. Ya, isa ya, Nduk, ya. Hei, kowe aja mung iki tok sing kena hukuman. Sapa-sapa sindene sing guyu, berarti kena hukuman. Oke. Pokok sing ketok meringis kena hukuman. Berarti meringis langsung dijokne. Aja maneh pas pandak ya ngono. Meringis. Meringis. Oke. Ayo pas pandak, noleh mengarep. Citoke Pandak, noleh mengarep. Ayo. Yang digoyang-goyang. Ayo, sapa guyu? Goyang-goyang. Yang digeyol-geyol. Hop. Kekalemen nggonmu. Kuwi nek kekalem iki padha karo wong jogetane wong giling tebu. Rada cepet, aja kalem-kalem. Ayo. Aja ngono. Ayo. Guyu. Nutupi lambe gak oleh. Gak oleh. Mas, apa mau? Nah, ya bene kapok salah sapa guyu. Ayo, penonton sing meringis. Ayo, dapat yang digoyang. Kleru, kuwi sengkleh jenenge. Kuwi setruk ngono, kuwi setruk. Kendang romune gayane. Iki ketoke gamelan liwat wis goget. Ayo, yang digoyang-goyang pinggulnya, digoyang-goyang asik. Yo digeyol-geyol pinggulnya, digeyol-geyol enak. Penari jangan yang bikin asik di suasana pesta. Penari jangan yang bikin suasana gembira. Kuwi malah ora goyang kaya pampir. Ora ning ngono dat kuwi jenenge sinden apik dat. Pemerataan dadi kono dikeki kene dikeki Lah kono iya. dikeki. Mama. Kene Mama. Ayo, iki pokoke maju ngene iki Mas. sapa sing guyu tak kon maju. Ayo, untune ketok maju. Las. Ya. Ayo. Oke, rada ndek iki, Mbah. Bocah iso kaya rada mundur. Ya. Urung. Nyamuk. Nyamuk apa mbadune pengen demok lambemu. Ayo. Yang digoyang-goyang.
kamu bikin hati terseduh. Ini lho Mbak diunyerne aja mbok sak nggon tok. Engko joweru akhire. Ayo, yang digoyang-goyang pinggulnya. Digoyang asik. Kau digeyol-geyol pinggulnya. Digeyol-geyol enak. Penari jangan yang bikin asik. Suasana pesta. Penari jangan yang bikin heboh. Suasana gembira. Engko tak warai ning omah. Engko ning omah ya rong jam no iso engko. Kalau sudah yang belum tadi wis mingkem kabeh. Iki lho. Iki ayang guyu ora? Sumpah kowe ra guyu ndak, sumpah. Lah mau apa? Ya, sing iki sing loro iki rene. Ayo rene. Iki lagune genah kan. Lagune sing ngetren karo iki saiki iki Ayah. Kowe tau roh lagu Ayah ora? Urung. Ayah. Kuwi lho. Na. Lah terus jogetane piye? Oh, kelaru. Apa. Minta lagu. Ayah. Kene lho, kene. Jajal satu nada, jalan nada. Aduh aling. Nyanyi ngopo tak biasa cengelmu tenan. Yang Siratin mani. Jajal rayunan iki indah rayunan. Lah pengen didoni lambemu. Jajal, sering ayo. Coba. Ayah. Spino. Sakmene lho enggak. Kurang. Kurang wong edan. Ngono. Wong apok ra kowe. Ayahnya mesin Daud. Ngopo iyene kowe mangsamu. Ora lagu kok kono berarti Mbak Imas. Ini Mbak Imas jajal sini. Lah Mbak Imas iki lagune sing ngetren. Sayang dua bisa, pikir keri juga bisa. Keri. Pikir keri. Oke. Sayang dua apa pikir keri, Mbak? Permintaan, oke. Nadanya maaf nadanya untuk Mbak Imas. Pikir keri. Yang kalam. Oh, rasanya. Yang gelem tak rapi. Yang tak gelem tak pentungi. Sing penting dipikir keri. Coba. Pentungene Pak Polisi kowe lho. Ayo. Yang gelem. Yang cak gerobak. Kaget. Edan. Yen gelem udun jii. Yen gelem. Ya bener. Yen gelem tak carapi, yen ra gelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, mbok ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean alasan. Anu ngene, Mbak. Nyaman lak nyanyi aja menenge kaya son. Lah terus kok kon piye? Pertama piye? Yen. Yen gelem tak rapi, yen ra gelem tak jagoni. Lha ngono Mbak ya. Ya jajal. Sing ra penting pikir keri. Mripate dibuak. Nah, Kok dibuak? Lah kok nggih mripate sapa? Lah maksudnya maksret. Oh. Yen gelem tak carapi. nah gitu. Yen gelem tak tunjii. Belum. Ayo. Coba. Tangannya gini. Yen gelem tak rapi. Nih. Ayo. Yen gelem tak carapi, yen ra gelem tak jagongi, sing ra penting pikir keri. Yen kowe gelem tak sayang, Apa nek sayang ini Piye? Lek sayang Yen piye? gelem kowe tak sayang. Lah, Umpamane wong wedok karo wong lanang. Yen gelem kowe tak. Ora ngono sayang kasih hati kowe Mas. Lah ya wis ngerti. Ayo, yen gelem. Ayo coba. yen kowe gelem tak sayang, ojo mbok gawe bimbang, rasa kakean
mohon maaf. Karena pikir Keri ndak apal saya, Ya. jadi musiknya ndak sosok apal, sosok ora. Ya. Jadi kita diganti apain Mas? Mohon maaf. Sayang dua baik. Sayang dua. Sayang dua tahu kamu lagunya gimana? Enggak tahu. Jangkrik Dawuto ya. Ya ampun. Kok sayang dua kok ya Raro. Ini loh sayang dua. Nah. Coba rungokno tembang kangenku iki. Loh, kau muda tuh loh. Dewi Samoro. Asmara. Asmara. Ayo Sal. Kok nembang aku nembang keliru. No. Ha. Lho. Tembang kangenku iki. Lek kira-kira kendu ini. Iki pasno, tangane iki pasno. Tangane dipas ning ngene lho, pas ning ngene. Ngene lho. Assalatu khairum minan naum. Adan. Ini loh, ayo. Coba. Coba rungokno. Coba rungokno. Hey. Coba rungokno. Tembang kangen. Nah. Kangen kuwi. Dewi Asmara kula ana aku isih ngenteni. Oke, bisa ya? Oke. Yuk, 3, 2, 1 masih bersama Mbak Imas. Langsung saja. Sayang 2. Masuk deh. Ya.
Terima kasih. Wah, Nat, lagu sayang dua boleh banget. Lagi zaman sekarang lagu sayang udah lagi baygon sekarang. Hah? Lagi Hit. hit apa nih baygon? Koncone. Lah iya. Oh iya lagi baygon. Yuk. Nadanya G untuk kita panggil artis yang nomor 3 khususnya dari kota mana kita juga tidak tahu deh. Tidak tahu. G. Hei sayangku, tolong maju ke sini. Oh sayangku, jangan mau sama anak asuh. Bisa ngerayu ora lagu. Lah aku genah ngerayu iso, Dat. Bapak coba. Pakai A. Saya ngerayu saya pakai A. Sayang, aku cinta padamu. Nah lagu dewe. Hah? Aku liane. Oh iya oke. Hei. Istimewa. Apa ya? Jujur. Gak enak lagu cucur bawok ira enak. Cucur kuwi lah cucur. Kowe gendeng. Oh iya. Apa ya? Lah apa misal? Aduh alay siratin Apa ta? Nyuwiti wong dadi ya. bagus ongku tingkah kulina. Ngedeni sing kaya kira. Aku jatuh cinta. Tawur kene. Duduk sini saya. Masuk. Menengo Ret, kowe nang kono ku campur cah cilik tak tukani sosis. Sono. Nyapa ku yuk? Lah piye to, sayang? Adane arek cilik. Iya, Mas. Nama kamu siapa? Vita. Vita. Iya. Kamu tahu nggak apa bedanya Tugu Monas dengan kamu? Nggak tahu. Kalau Tugu Monas itu milik orang Jakarta dan sekitarnya, tapi kalau kamu hanya milik hatiku. Ret gilani, Ret. Ret gilani. Awakmu kurang halus ya. Krek gila aku. Piye to, Mas? Kurang halus ngene lho carane. Malah gilani malah. Sayang, Iya, sayang. meskipun dirimu kecil sayang, tapi bobotmu kok semene gedene. Yang iki piye kowe? Oh coba betul-betul. Sayang, Iya, Kang Mas. kamu tahu nggak bedanya matahari dengan aku? Nggak tahu. Kalau matahari menyinari dunia, kalau aku menyinari dirimu sayang. Ret. Kenapa? Kuwi lho, setruke kumat iki lho. Bocah iki Jane kesemutan apa piye iki? Kowe iki piye to? Ora. Ora ning ngono ya kudune terima kasih Bebek. Lah piye to, Mas? Aku menghayati yo. Lah menghayati kok au. Kowe jane menghayati apa dikampleng wong kowe iki? Ora ning ngono koe kudune menghayati yang sebenarnya. Sing piye? Kelangan Mas, coba kelangan Mas. Enggak kan udah sebenarnya. Kata kurang Kelangan ison iki wes kelangan gembyang hangsun eman-eman lara rasane ati
dadi bakang. Gendeng, layak rupa. Masa. Ambune remason. Itu karo sing mau. Ya, lagunya apal ya itu ya. Lagu itu tadi apal ya. Oke. Ya. Yuk, kehilangan masih bersama Guyon Maton. Yuk, nadanya Mbak Vita. Pakai nada apa? Mohon maaf. Coba dulu daripada nanti. Hangsun karepno. Jogetnya banyak nyanyi saya, Mbak. Nanti hangsun katang tok ditong tak tok ditong nong tinong tang. Terus. Kanan nyenak Amerika. Tapi kelendiman ceritane wis beda. Saikine Rika wis sing ana digawa wong liya. Hangsun kan Menang lagu tak idoni tenan iki malah nek kancane joget Hangsun karepno iso ambiriko. kleru ngono kuwi. Hangsun karepno iso ambiriko. Dua coba dua. Iso. Hangsun karepno bisa ambirika. Tiga mas, tiga. Hangsun karepno bisa ambirika. Apel, lima coba lima. Ben bisa coba lima. Hitungan lima aku sing piye? Lima ya, Pak ya? Hangsun karepno bisa ambirika. Siji loro telu papat lima. Apik ngene. Anu 10 piye 10? 10 ben iso. 10. Ayo. Hangsun karepno Ngene tok. bisa ambirika. Siji loro telu papat lima enam pitu wolu songo sepuluh. Piye? Apik ta? Apik. Anu, pira-pira 100. Hangsun 100. Hangsun Masa gak iso? karepno Masa bisa 100? ambirika. Jiro lupa tono pitu wolu songo sepuluh. Lah gak kuat. Ya ora kuat tuh 100 apa ya nek. 100. Aja mung 100.000 aku kuat. Ayo oke. Bocah bujel mosok kuat e. Hangsun karepno iso ambirika. Siji. Telu iso. Hangsun karepno iso ambirika. 100. Hangsun karepno iso ambirika. 100. Ngopo enek ngene ani ku enek. Penting lah gerak toh, sing penting itu gerak. Yuk, 3, 2, 1. Langsung saja masih bersama Mbak Vita. Ya. Hangsun
yang hebat pada malam hari ini. Saya ucapkan terima kasih khusus Ya, ya. Peladen. Peladennya cepet, teringgiras terampil. Ya, ya. Sangke cepetnya kancane dikai kopi rung tak ombe diundur coba pedutune tok tak diundur. Iki Hek sepuntene wonten sing nyuwun gubuk asmara. Oh, Gubuk Asmara, saka Klaten. Mbak Dewi Wati nah iki kena. Yan Li, judulnya Yan Li dan Yenli. Yan liwat aku kelingan lho tadi. Oke, lho ya toh, tenan toh. lagi. Iku lara tak waca seneni aku mangsamu. Diwaca. Request lo Mas. Ya lho tulisannya sawer. Lho. Enak, sawer. Oh, wedhus ini jangkrik. Nyapa? Lah apa nek tulisan sawah sawer? Rene apa-apa nih? Ora ning ngono, tapi ki menek panyuwunan iki gubuk asmara iki. Yen liwat aku kelingan. Niki didamel serampat, engko terus diterus ning jalanan. Lho, enak kan? Serampat Mas Yeye. Pulane campur sarene khusus cah nom-noman ya Mbak ya. Nggih. Agak maju Mbak sedikit aja. Nggih. Monggo napa niku langsung napa jenengan bawani Mbak? Langsung mawon. Oh langsung mawon. Nggih. Monggo nderekaken. Monggo Mas. Gubuk Semoro. Liwat aku kelingan.
kok. Pas. Iya. Oke. Oh ya. Oke. Yuk ya. Hop. Ayo tarung le, tarung. Kok. Wah. Wah. Pas. Hop. Wah. Oh. Kok. Pas. Wah. Wah, hei. Aja rono tiba we goblok. Kowe kok. Aja rono tiba. Look ya. Ayo koprol yuk. Ora sido. Pas. Ayo Bung. Ayo koprol yuk.
teka. Wah, tepuk tangan. Mengejar, mengejar. Bapak petok dia kol lu. Hop. Mas, hop. Hop. Rawak, rawak. Asik. Wah. Iya. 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 Aduh kasekten. Iya. Oh. Enak. Hey. Wes. Oke. Ngangkrek kundat ya. Geting nih kundat sisi. Nyapa? Deta, deta, sisi antem. Wih nyapa? Ini ngidek apa ya? Ya kowe ndadi. Jarene ndadi kowe. Sepet lho. Rencane ya telencong kok. Sepet. Oh, ora. Oh, ndadi to kowe. Aja ndadi tet. Oh, ora nek tambane ning kene ora nek tambane. Iki anu penyanyi gak aku. Mosok ndagel pisane tombok ndas. Niki Mbak Puncung sini Mbak Puncung. Asal aku pe. Wah, tak idoni kan bocah iki. Ora enak apa-apa kowe ngeget-ngegeti kancane. Sini Mbak Puncung. Ya ampun. Aduh anak teluan. Semua diam, coba semua diam. Ya. Ampekan sih Pak Penyupah. Aduh. Iki opo bocah. Ora enak apa-apa masa gua ngeget-ngegeti kancane sih iki. Sampun diaturaken menika wau jaranan sampun diaturaken. Mbok pilih wonten. Yo alah Mas, minum sik Mas, minum sik. Wis aku gah. Tak minumin ya. Mah. Apa nane mbok minumin kancane mbok kei arak. Nggih. Monggo Mbak Punjung. Nggih, Mas Persel niki mau juga ada Abga aja si Jeno Jauh. itu Pak Sipul. Pak polisi. Pak polisi. Oh, lah kuwi bolane dhewe to. Iya. Nong tak ton. Gayane saiki ngelem karo Pak polisi, dek ngelemen Pak polisi. Aku ndekne sing nangkep yo ngonoan aku ndek enggak. Ngomong dhewe wis kene. Niki dipanggil nggih. Iya, celon tapi aku ngalih timbang kecerek neh aku. Mas Darsono. Sapa? Sik keserimpet. Siapa senenge Pak Punjung? Mas Darsono. Kuwi Ya ampun, pacarku ya ampun. biyen. Bang. Pak Darsono to iki? Hmm. Ya ampun kok iso lali karo aku. Pak polisi kuwi. Pak Darsono polisi apa? Sak leteng karo aku Pak polisi iki. Sama biyen ya polisi, Mas. Saking Pak Darsono iki njupuk jurusan polisi, aku njupuk jurusan laut. Bagian apa kowe? Golek kerang. Apa enek kok mangsakmu. Polisi bagian Monggo, Mas. Pokok nggo anteng kaya ngene ta. Cepatan. Ya Pak, ya Pak. Polisi. Mriki katuran nyanyi penontone
tanganmu lho, tanganmu. Lho ora dicolne lho, Mas. Sing nyekel ki tanganmu lho, Aku Jon. tobakno. Assalamualaikum Dan. Waalaikumsalam. Selamat malam. Selamat malam. Karena tugas saya sudah selesai. Ini tadi para kriminal-kriminal sudah saya tangkap, khususnya itu. Sudah saya tangkap saya. Tak idoni kowe Mamat. Dulur lanang. Sing dadi polisi ini mriko kali mriki beda. Oh, nggih. Alhamdulillah, nggih. Ngene polisi kancaku kabeh. Jadi polisi kancamu kabeh. Lho, Bah, ngeget-ngeget iku geting aku. Nggih, mangawi bagya. Nggih. Nyawiji kalian dulur kadang kinasih kula. Kang Mas Percil, Nggih. CS, seniman seniwati sedaya. Nggih. Siap. Kula 1 2 3 5 detik kemawon. Oh, siap. Nembang, Bos. Loh, nembang niki Nembang, mungkin. no. Waduh, mungkin iki kula partai tambahan gitu nih. Lah, mboten napa-napa nembang mawon. Nggih, pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Niki kula keluarga besar kepolisian kalian Koramil Panggung Rejo. Siap. Nggih, mangawi bagya kalian luar biasa campur sanipun Cak Percil CS. Nggih, Luar niki. biasa. Alhamdulillah matur suwun sangat dumateng kadang kinasih ternyata tertib. Tertib. Luar biasa tepuk tangannya mana untuk keluarga besar Petril Mania. Nggih, Nggih, alhamdulillah. Ingkang warsa tunggal nggih menika kangge Sohibul Kaca. Nggih. Nah, alhamdulillah mugi-mugi kalis ngambil kula kathah Amin. rezekinipun kanthi ikhlasipun kembali muga-muga nanggap malih. Amin, amin, amin. Nggih, kangge teman-teman kekalih nggih. Teman-teman. Nggih, nggih. Nggih. Mengki kersane gugur kewajibane. Nggih. Nggih. Teman-teman kekalih nggih menika ingkang dipun Mbak dawuhaken Lucy, Mbak Mbak Lucy Lucy, dalam Mbak Mas sinten niku wau. Lucy kalian Mas Fahro. Sakinah mawaddah Amin, warahmah. amin, Amin. amin, Ingkang kakung Ari Jalu kawamu na ala nisa ingkang putri Mar'atus Solehah Allahumma amin. Amin, amin, amin. Dumateng kandeng napa niku kagem kanca seniman seniwati Cak Percil CS sukses dan sukses Amin, selalu. Barokallah, barokallah. Sahabat ngeten ki mawon nggih. Loh, mboten Pak, nembang kita nembang. Tunggal mon, Pak. Pak, monggo, Pak. Tunggal mon. Kali kula Pak nembang, Pak. Kula Jenengan beto berkol apa mboten kan? Mboten. Kula deg-degan mawon kula. Nggih. Kula deg-degan, Pak. Umumro dicerak ini aku dekane pas nyanyi ini dadi cekel. ora usah wedi we. Iya, Pak. Ora usah wedi. Nembang napa? Request pun Pak Widi, Pak Kang Mas Widi. Widi napa? Widi napa, Pak? Wah, Pak Widi niku request-e lagune kukur-kukur niku. Iya, kok tak request iki. Nyuwunipun gending niku Oh, wau. gending. Oh, gending. Nggih. Nuwun sewu napa mbok bilih lare-lare niki saged napa mboten? Mulane latih sik ajar. Napa Mas? Selendang citra kuning Oh, nyuwunipun siap, nggih. siap. Bola niku mon sakit lare-lare niku. Wes. Bola lare mendel mau langsung kaset setel cerek. Telak pun. Lare pinter Mohon lare. mohon waktu nggih ngapunten nun sewu belajar Pak Punjung dipun temani. polisi balik Pak tentara mriki pados dulur Nggih. boten ngamanaken amargi sampun aman nggih. Nggih. Alhamdulillah. Babinsa, Babin Kamtipmas iki pados Nggih. dulur melindungi masyarakat. Masyarakat. Apa sih tugasnya polisi? Polisi. Polisi. Padha rukun karo masyarakate, karo rakyate. Rakyate, li. Lindungan masyarakat yang diutamakan daripada keluarga. Ah, si. siap siaga mengemban tugas pemerintah, mengemban tugas negara. Oh, Iya, hebat. Tepuk tangannya untuk Mas Mas pelet. Punten. Nggih, Amin. anu non sewu niki polisi niki anu non sewu lak campur sari niki memadukan, Bos. Nggih. Jadi selendang sutra kuning niku to. Nggih. Ah niku deng tak dek ngoten nggih Mas nggih. Hae. Jane ya duwe tembah duwe lagu dhewe Pak Polisi iki lho. Pak Polisi iki duwe lagu dhewe lho. Lagune ndi? Polisi tak tembak bor. lagune polisi. Ayo. Nah. Nih nek boten Cak Percil sing belajar joget boten saged. Selendang sutra kuning tandha mata kang diwenehake nalika perpisahan kuwi janji orang lalekake oh wis mesak aku tansah mikirake kowe ati
sumelang ning kono kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanding sendang sutra amung sing tak puji coba sliramu enggal lopi yen dino lan wengi sliramu tansah inti-inti yen to aku lara selendang sutra kuning dadi tombo selendang sutra kuning tondo mata kang diwenehke nalika perpisahan kowe janji orang lalekake wis tansah mikirake kowe atiku sumelang ning kono kowe piye kabare yen eling kowe aku nyanding selendang sutra kuning amung sing tak puji muga sliramu enggal lobani yen rino lan wengi sliramu tansah tak impi-impi yen to aku lara selendang sutra kuning dadi tombo matur Mbah Nuwun pangapunten sedaya kalepatan kali sing sambi kala kathah rezekinipun sehat seduwe kadang nasi pangreja sukses selalu Siap, Kang siap, Mas siap. nggih Terima kasih, pangapunten Pak Seger waras pangapunten wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Patut anjane tukang. Matur nuwun Pak Darsono. Tukang Matur nuwun Mbak Punjung lagunipun. Nggih, Pak Darsono ki sama. Darsono. Kunjung urung. Urung ya. Ini tadi kalau Pak Darsono sampun minggah, niki kula nyuwun setunggal, Mas kemanten kalih Mbak manten minggah mriki kalih kula joget kalih kula nggih, Mak. Monggo. Nggih, lho kok Spesial. gedek. Monggo, nggih. Jangan Urung, gitu nggih. dong. Kalih Mas nggih, kalih Mas nggih. Ayo, sepotono aja. Joget Mas manten bareng-bareng. karo Mbak manten ya. Sepotono. Monggo nembang kalih kula, Mbak. Joget mboten nembang joget mawon kalih kula. Monggo. Mriki. Spesial untuk Bola niki sing anggap manten lho, Dat. iya. Anggap manten yuk. Mantan. Spot. Hey! Monggo. Monggo, Mas. Hey, monggo. Ayo, Mas. Mas monggo minggah mriki.
napa-napa. Mboten napa-napa niki namung joget mawon kali Mbak Kunjung nggih. Joget saged Mbak nggih. Sing dangdut ngono saged mboten. Mboten. Lanang aku malah gantung. Oh, esem lan guyumu siap. Oke. Krungu apa ora? Krungu apa ora? Jenengan nembang, guyumu sayang. Alah nyapa lho ora nembang. Lagu napa Mas? Lagu napa? Lagu napa? Esem lan. Tak omongi. Lagune. Nggih, niki Mas mic-nya. Anu senggak mon kalih kula nggih. Hae. Nggih. Alah Niki isin. mic-nya Mas. Jenengan nembang Aja napa isin Mbak? to, Jenengan Mas. mboten nembang nggih. Nek mboten seneng mike kene mike anu monggo. Maksudnya Mike iki sitok ide. Sampean sing nembang. Oh, nggih. Mbak sing joget. Orang dua nggih joget kali kula Mbak. Elah isin Mbak. Elah. Jangan Jelas malu. biasa. malu. Lah manten anyar itu biasa. Malu-malu itu biasa, sudah biasa. iya. Jadi ndak aneh awake dhewe heran. Monggo, ndak Mbak bisa Kunjung. suka biar. Yuk, esem lan guyumu monggo bareng-bareng mesama guyon maton cak percil CS. Joget lho Mbak. Engko joget tak seneni lho sampean. Joget ngene ta lho. Ini ya. Ibu ini kono goyo. Monggo, monggo.
nembangnya sae. Jenengan nembangnya sae lho Mas ngono kok Enak, nembang Bung. gelem. Enak. Iki nuwun sewu. Ya, piye? Bapak kalau ibu mau ngene tok. Anakku delok anakku iso joget apa ora? Anakku iso joget apa? Lah sakniki nuwun sewu Pak Suwardi kalian Bu Suyatin monggo minggah mriki joget kalian putrane monggo. Monggo. Lho kok dadak Neman lho Bu. dadak. Nanggap Mas Percil CS iki ora joget. Ngene tok. Lah dadak mangke nyawer niki mboten usah nyawer. Monggo mriki. Nggih, monggo nggih. Oh, ngeten wis siap-siap nggih. Enak, Matur, Bung. Mbak. Enak, matur nuwun, Mbak nggih. Masih iso joget bareng. Lah kok ditekoki, Mas, joget. Enak, Bung. Enak, ya. Penyanyi. Sapa ngongkon lungguh? Sapa ngongkon lungguh? Kamu nyanyi sapa, Jong? Penyanyi sapa? Ayo, 3, 1, 2, 3. Sebelah sini. Enak, Bung. Enak. Pikir kari. Tadi ada penyumunan. Yuk. 2, 3. Yuk, langsung. Iso. Yo, 3, 2, 1. Pikir kari, bro. Dan Cak Percil CS langsung semua. Huyan Mas Donca Percil. Mas sore. Enak. Masuk, Bung. Enak. Tajak rapi, ra gelem tajak koki, sing ra penting pikir kari. Yen kowe gelem tak sayang, yo aja kok
Opo aku iki kurang sayang Ayo terus nomo nyambang Kita korgoni hatimu Yen tresnaku Bapak Ibu, saha tamu kang kinurmatan paripurna anggenipun pagelaran campur sari guyon maton Cak Percil CS ing dalu menika. Mugi-mugi karahayonan Gusti Kang Maha Agung. Mugi-mugi tetembangan ingkang sampun kawula aturaken sarombongan saged dados panglipur dumateng panjenengan sedaya warga agung masyarakat Kali Tengah khususipun anu iki karo pengantene didongake muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Kula Ageng Mustika, kula Dawit Gantamulya sugeng winanggian sanes wedal jaya-jaya Wijayanti Purna Basuki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.